Urip ning aglik iki ora suwe lho, ora sah gresah nemen-nemen rita. Pengumuman sinten mawon sing umure pun 57 kok sajake urung sugih, lemu kerja rodok lereno, Kang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lek jerene wong iman, lek krungu adzan, lek kok malah muni nyentih-nyentih. Adzan nah, lek ngono ya. Kuncine wong lanang e kursi tok. Aja nganti nyepelekne bojo. Mergo ayu kaya ngapa wong wedoke kaya gula Jawa. Dadi antaraning mlano bojomu iki maso ireng omblenduk tlaten ana. Kuwi rasane ya legi ngono ta omong ngono. Lah wong lanang ya tunggal ya jelehi mbok de. Lanang ya lek maringi Gusti Allah niki tu syukuri alhamdulillah. Ngono ta omong ngono. Engkas gek tanggal 17 18 alias Panglong. Tandane Panglong apa nun? Kabeh bodho mloro nyang arep tak dudoi. Bibaya disakri kelawan putihing rambut. Mas aku lekas eneng sing putih to nek kuwi. Nah, niki pun wayahe ngeten iki. Lek arep dhisik ya ora apa-apa dhisik aku. Nyun sewu, lek tanggamu nesu aja kok lawan yu wacana Fatihah. Hadirin tamu undangan ingkang tansah kula hormati, dipunajengaken acara inti wonten ing kesempatan punika inggih menika mauidhoh hasanah sekaligus doa ingkang badhe dipun katuraken panjenenganipun Al Mukarrom Rama Kiai Haji Hasanun saking Ponorogo. Amobile kembarang dumateng panjenenganipun kula aturaken. طلع البدر علينا بمسانيات الوداع وجب السكر علينا مدعا لله داع طلع البدر علينا بمسانيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله دبر مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جاد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جاد الحسين مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun telas no direng
donya niki iso mlaku sae niku lek enten sing purun ngalah. Dadi nek sedaya niku pengin menang donya niki ora bakal mlaku, ngoten lho nggih. Lan lek tre dhuwitmu ijik entekno tak enteni tekan jam 12. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillahilladzi arsala rasulahu hudan wa rahmatan lil alamin wa khususan lil mu'minin al muttaqin. Assalatu wassalamu ala khairin nasi ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana muhammadinil qail. Iza farokur ruhu al badana nudiya minas sama'i bithalathi soihatin, ya ibna adama ataroktat dunya amid dunya tarokatka, ya ibna adama ajama'tat dunya amid dunya jama'atka, ya ibna adama akotal tad dunya amid dunya kotalatka. Al hadis au kamakol amma ba'du. Nuwun kawula nuwun dumateng sang yaning poro sesepuh, poro pini sepuh, poro aji sepuh, lan sedoyo piantun sepuh ingkang kakung ingkang putri ingkang sami rawuh wonten ing parepatan pengaosan wonten ing dalu punika. Ingkang kinabekten saha kinurmatan panjenenganipun para yai, para alim, para imam lan para ustaz. Ingkang kula hormati saha kula mulyakaken pangembating praja, Mbah Lurah, Mbah Carik lan sedaya perangkat desa Ngaglik ingkang minulya. Rekan-rekan kanca-kanca saking forum pimpinan kecamatan Parang ingkang dhateng kawula mulyakaken Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil lan sedaya staf-stafipun. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, khususipun adik-adik panitia ingkang kawula tresnani. Sedaya mawon sing sami rawuh niki sami pinaringan sehat wilujeng nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Ki amit nyun sewu lenggah kula rada enten nginggil. Ibu-ibu nyapa kok mlelengi aku. Eneng sing ngomong kiyaine kok ireng men. Ya ora apa-apa, Bu. Wong pancen kula niki tak bares kures. Kula niki jeneng kula Kasanun. Sinten, Bu? Asli tre wong kene iki greget nek kabeh. Lagi cetuke ya jangkar Kasanun ngene. Mbok ya pak apa mas apa piye. Ning kula ngertos kok karepe ben akrab ngoten, Bu, nggih. Wong adoh-adoh kula niki Ponorogo pun mehetan dhewe mlarak niku tebih luweh gunung timbang mriki. Kula wau mangkat bar ngimami maghrib tahlil sekedap, wong kula mawon ngisaan pun enten Yai En Ponorogo. Timbang adoh-adoh kula niki ngapusi jenengan kaya sing diaturke panitia, kula niki tidangu kiai tidangu kaji ya matur nuwun. Nek kaji tanah ya setahun neng Mekah bolak-balik kula niki. Neng lek kiai kados sing jenengan bayangke kaya pondoke lare-lare mboten
kula niki diceluk kiai karo tangga teparo niku beteke omah kula niku mepet masjid ngoten niku. Kula niki baris mawon Pak Dan Ramil. Kula niki guru. Gayan kula ben dinten mulang carane wong maca kitab kuning, kajian buku Arab kalih grammar Arab ten gene Yai N Ponorogo. Dadi aku iki guru, Bu. Ngoten nggih. Lah timbang ado-ado kek diceluki kiai kok terus ene sing ngrasani ibu-ibu kok ireng men ngono ora penak. Muga-muga sing sami rawuh niki barokah wilujeng. Allahumma amin. Ning sing penting sing nomor loro nggo sami nata niat, nata ati. Nyun pangapunten. Dulur niki jamaah niki lek mlumpuk wong sak menten kathahe. Khususe luweh wong 40. Enten dalu niki Gusti Allah nyun pangapunten ngutus para malaikat kang medhun saka langit goleki kumpulane wong sing kumpul krana kesaenan. Enten hewan-hewan malaikat lha kuwi lho, enten sing mengkruk ning dhuwur masjid mandanga. Ketawis jelas mboten wong malaikat niku makhluk gaib. Niki nyateti setunggal-setunggal sinten sing rawuh namanya malaikat sayyarah. Ben srengenge misrup tugase goleki kumpulane wong sing kumpul krana keapian. Nuli enten dalu niki jenenge awake dhewe dicatet dilapurke ten nggening Gusti Allah. Jelas catetane nengkreng ning dhuwur dhewe jenengku bares ae. Dene kowe yo katiyem nomor 12. Muga-muga barokah wilujeng. Allahumma amin. Duh Gusti, cara kula jawakne ngeten. Enten dalu niki enten ngaglik lor, enten jamaah jumlahe kathah. Namine catetane niki, napa dawuhipun Gusti Allah? Tak kabulke kabeh penjaluke penyuwune wong sing do teko nenggening perkumpulan dalu niki. Mulakno jenengan lek tren duwe niat apik, jenengan dingkluk sekedap nyuwun ten gene Gusti Allah, insya Allah sedaya penyuwun dipun kabulaken kalian Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma amin. Sing dek iningi keluargane si enten sing susah, eneng sing ruwet perkara urip bodho njalu o keluaran, insya Allah dipun makbulaken karo Gusti Allah. Allahumma sing deingi rejekine jek seret mumpat mampet sok enten sok ora ndonga njalu o tenggene Gusti Allah. Muga-muga sedelut engkas jagunge panen. Saja. Eh? Lah ngomong lewat kono lekas janten. Ya wis muga-muga ndang jawah. Allahumma prawan-prawan gedhi sing sajae wis pengin rabi, sing urung eleh jodho, kula dongake muga-muga ndang oleh jodho. Allahumma alah ndonga sing penting pokoke slamet donya akhirat. Allahumma sing nomor 3 niat kita enten dalu niki niat ikram takzim mulyake ngrejakke nyiarke agama Islam ngakoni tenggene penguwas sing Gusti Allah lewat enten dalu niki awake dhewe marem kanthi duginipun warsa enggal taun anyar taun baru Islam taun pinten Bapak Ibu sedaya
sewu sekawan atus kawan doso setunggal hijriah. Dadi ngelingke mergo nyaponun kok dielingke uang niku kulon jenengan sedaya niki kerep lali kok. Dasaring ngitung tahun Islam niki nyuwun pangapunten udu metuning srengenge lan misuping srengenge utawa wayah awan ning dasaring ngitung tahun Islam niki kenggening bulan. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Ulama dawuh nyaponun kok bulan-bulan jelas. Tanggal siji bulan jelirit. Mulakno ulama dawuh wa mal mar'u lan ora ana utawi menungso iku illa kasihabi amung kaya dening rembulan wadau ihilan cahyaning bulan tudi umun cerat cemlorot apa bulan tamama syahri halih dadi bulan purnomo sumaya ribu mongko alon-alon bulan niku bangkali angslup. Kalau kata rodok ngadek. Halo, assalamualaikum. Sak niki-niki wong urip akeh wong susah. Sak niki-niki jaman rejone kaya ngeten, penake kaya ngeten iki isine urip niki ukur gresah mawon. Nggih mboten? Mergo niku ora ngerti sejatine urip. Ning liwat Muharraman wonten ing dalu niki Masya Allah. Wong urip ki kaya ngopo to Nun? Aku yo kur jibek kae. Muga-muga bar pengawasan iki sore ning wong gresah ngoten lho nggih. Allahumma Allahumma nyun pangapunten. Wong urip ki kur kaya bulan kelawan cahyane. Lire pripun? Lek bulan niku umure rata-rata 29 utawi 38 dalu utawi dinten. Neng lek kula jenengan sedaya nyun sewu lho Mbah Lurah. Urip ning aglik iki ora suwe lho, ora sanggresah nemen-nemen rita. Awane arep pilihan. Ngomongi wuduan. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Ben awet sehat. Awake ben awet sehat. Ben tutuk le ngomong anak pu. Le saiki lho sandangan apik, mangan enak, omah gede magrong-magrong. Nyatane isine kur bodho uripe ora tentrem. Muga-muga sedaya tentrem. Allahumma Allahumma wong uripe kur kaya bulan iki lho. Lek bulan iki umure 30 dina, 30 bengi. Lek kula jenengan sedaya niki nyun pangapunten. Unak-unuk ning aglik kene iki ora suwe kok Mbak Yu. Rata-rata iki ora ngeden-ngedeni sing pun sepuh lho Mbah Kakung, nyun pangapunten lho. Rata-rata lek manut jeng Nabi, lek unak-unuk ning aglik parang kene iki kursui dak 3 taun. Mulane sing wis umur swidak kuwi ya ndang toto-toto dadi ya. Ya apa lawon maisan. Lek usume kene bar mati mbleh wedhus ya padha cepak-cepak wedhus. Ngaji kok malah didongak-dongakne mati iki piye to ya. Muga-muga sedaya panjang yuswa. Allahumma amin. Allahumma amin. Mbah Kakung e heleh nonon aku wis 70 lek ngene. Lah kuwi sing 7 taun sampar banyu, Mbah. Ora kenek nggih sugih, ora kenek nggih kemlelet, keneke kur karek nggih ndonga.
dungokke anak putu muga-muga uripe mulya. Allahumma amin. Dongakne awake dhewe muga-muga slamet donya ngase. Loh, nyapa kok susah bulan? Ora neng kok neng donya bulan ujug-ujug tanggal siji kok mletor. Gelem ya kaya bulan, ra gelem ya kaya bulan. Niki tanggal siji Suro lek kulen kula ngarani. Ngaten to? Nggih mboten? Masyaallah. Leung saiki lho urip lek mampyor wis kaya ngene, bulane lek mletor kaya ngene. Kuwi ora kok kaya ngono kawitane. Wong urip ki ya asale lahir cletet. Ning donya niki ya kaya bulan iki kon jlirit. Sok-sok ya ketok, sok ya sok ya ora. Lahir ning donya niki lek kaya bulan ya ora duwe apa. Halo, assalamualaikum. Pas lahir biyen iki lho, ora duwe apa. Ya ora nggawa apa. Ya ora iso apa. Gek saiki lho, bayangno lho. Bodho ngangge ali-ali pating kretip kaya ngono. Ora usah kok tutupi. Bodho gawe gelang kalung klambi anyar lek gembrembyeng kaya ngoten. Alhamdulillah. Duwe omah lek apik kaya ngono. Kulo sing omahmu rada elek ngono kulo omah apik. Kaya ngono. Alhamdulillah. Lho iki nyuwun pangapunten awake dhewe lair ning donya ya ora karepe awake dhewe. Nggih mboten? Ora karepe pake awake dhewe ya ora karepe mbae awake dhewe. Sing ngersakne Gusti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nggo disyukuri alhamdulillah. Alhamdulillah. Kek tekan saiki jik bodho urip. Allahumma amin. Ha kaya ngene kok disusahi lho wong biyen ora ndhe apa-apa. Ning tak elingke. Nalika awake dhewe biyen arep lair, wong sak ngaglek niki ora kurpake, ora kurbuke. Ora kurmake, ora kurmboke, ora kurpakle, ora kurmakde. Ora kurmbah kakung, ora kurmbah edok. Wong sak ngaglek iki pas awake dhewe arep lair cletet kabeh ngarep-ngarep gek seneng. Nggih mboten? Halo, assalamualaikum. Jenengan nyun pangapunten lek arep ndelok bayi utawa ndelok bayi jagong bayi rak bodho demen nggih? Apa tumon kowe wong ndelok bayi mrengut? Bayok kaya mesti kabeh marem seneng. Yo jenenge bayi kok iso lek blengah blengah ganteng kaya Kiai Kasanun ngono. Yo aja nyebek ngono to Mim, ya ora penak aku lek ngono iki. Loh, Masya Allah, pas wayah awake dhewe lair ning donya niki sampeyan tak kabari kabeh menungso tangga teparo sanak sedulur padha ngarep-ngarep gek marem. Ngono lho. Gek nyun sewu. Tekan saiki ngono tangga teparo ya dulur-dulur kuwi ngetne sampean iki ya marem apa ora? Yo ayo to di yo di ayo to padha dijawab. Saiki tekan saiki lho, tangga teparo sanak sedulur iki ngetne polahe awake dhewe niki ya marem napa mboten? Ya sok-sok ya nyebelne warang kaya raimu kuwi. Ana muga-muga awake dhewe niki tansah ngremenaken. Allahumma Allahumma marme wong delok bulan niku antarane tanggal 10
jempol tanggal 18. Nggo ndonga dalu niki, muga-muga lek sekolah nyang sasi Muharram niki besok pas wayah tanggal 15 sedaya dadi Al-Badru bulan purnomo. Allahumma Allahumma. Lah aku mang rak disurai karo cah-cah iki ngenyek aku. Tola al-badru alaina ngene. Ayo lek padane ne yo bulan purnomone munggah ngene ngenyek aku ngene. Yo yo damput damput aku ngene. Lah wong wis tuwek bengkek kempong kerot kaya ngene lah kok jerene bulan purnomo ning ya wis matur nuwun muga-muga kabul. Allahumma amin. Allahumma amin. Muga-muga piantun ngaglik jamaah pengajian iki sedaya pas wayah tanggal 15 besok kabeh dadi bulan purnomo. Amin. Allahumma kudangane wong tua mbiyen bayi lahir klekar cara enten gen kula mlarak ditembangke maca pat maca selawat sewengi utuh terbangan kula sik kemutan saire niku ditulis karo Pujangga Agung Ranggawarsita sun ke kudang putraku Sigit. Sigit kuwi ganteng kaya banser lho. Dadya jalma kang utama bekti marang wong tuwa kasinungan budi luhur welasase marang saksami trap sila tata krama ngerti angga unggo wasis salwiring karya wasis niku pinter salwiring karya niku sembarang penggawe mugi antuk kanugrahaning Gusti uripe mukti wi bawa. Allahumma Allahumma sedaya wong tua sedaya dulur lek eneng bocah lahir mesti ngudang muga-muga dadi menungso sing soleh sing utama. Allahumma Allahumma kapan nun aku dadi bulan purnomo lek bulan purnomo niku mletor-mletore cara saiki wong niki pun malam 18 dadi saiki nyun sewu lho yes kaya barak aku iki wis 18 nyun sewu lho mbah sing pun suwidak munggah ngeten iki ya 8 ning iki bulan rada wantek kok dul-dul nyun pangapunten. Lho, muga-muga besok pas wayah tanggal 15 dadi bulan purno. Lek bulan niku purnomone kapan? Antarane tanggal 12, 13, pol 17, 18. Mergo umure bulan nggur 30 dalu. Ning lek kula jenengan sedaya, apa iki bulan purnomo? Bulan purnomo niku paribasan lek wong kakung lek gelem ganteng ya ganteng gantenge. Lek wong putri lek gelem ayu ya ayu-ayune. Lek gelem sugih ya sugi-sugiye, lek gelem jegek ya jegek-jegeke, lek gelem rasa ganteng ya ganteng-gantenge kuwi kapan? Ya wis muga-muga sedaya keturutan. Allahumma niku pun dititeni karo wong akeh. Wong niku lek trek gelem sugih, gelem kondang, gelem letor, gelem apik. Lek bulan tanggal 12, 13, pol 17, 18. Mergo umure awake dhewe iki rata-rata nggur swidak 3 taun. Lek gelem sugih no kira-kira kur antarane umur 22, 23, pol 55, 56. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum.
pengumuman sinten mawon sing umure pun 57 kok sajake urung sugih lemu kerja rada lereno Kang. Wis pol-polan to bodohan. Leren mampir iki lho, kene lho bodho-bodho ngiyup kono. Halo, halo, assalamualaikum. Aja kur mikir leh munggo goli lemah ae. Kara sugih rada angel, ngoten lho nggih. Sing penting diparingi sehat, kuat wilujeng, cukup Allahumma. Bu. Bu. Assalamualaikum. Sing pun umur 56 ganti make up wedak bolak-balik ganti panggah ora ayu. Trehno kira-kira wedakmu guaan. Lek wis bar umur 56 umpama macak ana nemen-nemen ya kira-kira malah diguyu cah cilik-cilik kuwi. Muga-muga nggo ndonga dalu niki golek barokah ing sasi Muharram rega niki sasi mulya. Muga-muga kita sedaya ing wancine dadi bulan purnama. Allahumma Allahumma pengin dadi bulan purnama. Halo, assalamualaikum. Pengin selamat donya akhirat. Pengin jegek sedaya nggih. Ya sing wis umur selawe iki lek tre urung rabi ya ndang rabi ya. Bulanmu selak kesusu mlerek ngo. Iki banser-banser iki do rabi urung. Ayo ndang golek kono. Malah pirang-pirang sak niki. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lek trepengin uripmu mulya. Lek trepengin uripmu jegek oleh barokah ing Gusti Allah, keturutan donya sing apik akhirat selamat, dawuh jeneng Nabi nyun sewu gampang. Aja nganti nyepelekke limang perkara, kepara padha mulyakno limang perkara. Ngerti suweting. Niki teko Amerika kono lho, yuti streaming lho iki. Ayo ndang padha mencep. Lagi kurang rumahnya pengajian dulu sing nyuting tak bingung ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lek trepengin nyun sewu jamaah sedaya uripmu barokah, paribasan bulan iso mletor, keturutan donya ning donya yos mening enten gene akhirat wilujeng. Nomor siji kula ajeng tekon bares mawon. Nyun sewu sedaya mawon nggih. Halo, assalamualaikum. Agama niku penting napa mboten? Nggih. Aku iki tekok tenanan lho. Cara ning manah jenengan agama masjid ngene iki penting napa mboten? Nggih. Sinten mawon sing pengin urip mulya, pengin urip slamet, gampang rek nata anak putu, nata masyarakat, bangun desa, bangun negara. Dawuh jeneng Nabi sing nomor siji, aja nganti nyepelekke agama. Halo, assalamualaikum. Mriki niki nggih kathah masjid. Kathah musala. Tenan to? Sampeyan yo roh nggone. Sumerep. Ya kur roh ngene apa tau teko? Lah aku iki kur takon lho. Ngaglek niki enten pirang-pirang masjid. Musala mawon kula itung luweh selikur. Nyun pangapunten. Masjid mriki niki lek wayah ngisak, wayah maghrib, piantune ya kuwatah ngene iki mentina. Lah aku iki kur takon lho. Lek trepengin ngaglek saya ngrembaka niki pun apik, bagus ngaglek, tepuk tangan untuk ngaglek. Niki kula yakin mergo tibarokah ing masjid, tibarokah ing Gusti Allah, tibarokah ing agama. Alhamdulillah. Lan jerene wong iman.
yakin agamoi penting. Lagi ini kapan jam 4 maghrib itu kan yo jam 6 setengah 6 rak yo azan. Nggih mboten? Nggih mboten? Wong aku yo ngrungokke Allahu Akbar Allahu Akbar. Lek jerene wong iman, lek krungu adzan, lek kok malah muni nyente-nyente. Adzan nah, lek ngono ya. Lek kalau wong yo teko nyekikis kae. Yo, yo. Ora ketang wong sepuh, ora ketang wong nom. Nyun sewu kok nganti nyepelek ke agama disumpahi karo Kanjeng Nabi, uripmu ora bakal barokah. Ning kula ndelok kahanan ngaglik sakniki perkembangannya luar biasa niki mergo jamaah sedaya sami ngatoske agama. Insyaallah barokah. Allahumma Allahumma. Ya nyun sewu lho Bapak Ibu. Lah yang sok-sok wong tani kaya kula jenengan sedene rak ya akeh repote, nggih to? Nggih mboten? Jam 4 adzan ngasar kene Allahu Akbar Allahu Akbar. Lek tre urung kober nyang mergo jek repot paribasan nyambet gawe sik urung sampe. Krungu adzan Allahu Akbar Allahu Akbar. Cangkemmu aja muni adzan neh. Iki omongi arekno. Sing marai wedhus bolak-balik mendemke ngono ku lho ya tak omong. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Endinun buktine benere dawuh Kanjeng Nabi sakniki kula iso mbuktekne. Taun swidak 5 medun, taun 70 medun. Mriki dereng pateken ten musala. Nggih mboten? Iya ora? Wong yasinan jek arang kading tahlilan ora eneng. Iya ora? Nggih nomboten. Eneng wong nyang masjid malah dilok-lokne. Lah wong jenenge aku iki omahku ya desa, mangkat mondok ning jurusan. Kula niki ya ngempit kitab ngono kek karo nggawa sepeda pancal anyar. Elek kok anyar. Daya kok anyar. Iyo lek cara saiki ya disangoni wong kabeh yo putrane kae jan sregep nyang pondok niku mergo wong sakniki wong sing iman. Nggih mboten? Lelek mbiyen aku mangkat ngaji lho. Kabeh wong sak desa iki kabeh lek kok nyuraki aku. Yo calon model ngono kae. Aku ya ora asem tenanane aku. Biyen agama ngelok-lokan nyun pangapunten ngaglek iki biyen omah jek arang kading wong isik saithik nggih mboten bumine sak rohku ya ora mundak jembar ya ora saya ciwut ya panggah iki ning mergo padha nyepelekke agama biyen kula omongke nyun pangapunten bumi sik ombo wonge kur saithik dipangan gaplek mawon ora cukup. Ya apa ora? Lelek saiki nyatane bodho sregep ning masjid, sregep pengajian, bodho sregep yasinan, tahlilan, fidaan, zikiran. Ki apa lho gayane cah-cah saiki kur ngusuk-ngusuk HP ora. Nggih mboten? Ning mergo tibarokah ing karo Gusti Allah. Uripe awake dhewe dipangan turah alhamdulillah disandang klombroh alhamdulillah tumpakane kendaraane anyar-anyar alhamdulillah mergo niki tibarokahi karo Gusti alhamdulillah. Ya nyun sewu upama urung kober nyang ini tak dudai sisan jenengan lewat ngalor riki Bapak Ibu. Ngilen to iki? Ngilen to iki? Hae sak sirku. Ngetan ngulon kene iki jenengan. Ndung urung tau iki ndek masjid to iki? Ya mengko iki ndek masjid to iki? Masjid apa iki? Hei yo kuwi masjid apa burimu iki? Alhamdulillah, bae mripate yo bodho roh. Nyun pangapunten.
jenengan kok roh masjid niku roh cagake keramikan mening-mening ngono ning urung nyang blas gek jenengan lewat ngalor iki karo ngene gek demen ngene lho yo kur demen urung tau nyumbang blas iki ta ngono kur demen ngene insyaallah tibarokahe Gusti Allah anak putumu dadi cah soleh gampang ditoto uripe barokah selamat donya akhirat Allahumma Allahumma maka ndak ada jawaban tanggal 1 Muharram ngilingke kalih kula jenengan sedaya umating Gusti Allah wis akeh dicoba ditokke sangka pacoban enten sasi suro tanggal 10 suro niku tanggal sing paling keramat Kanjeng Nabi Adam diusir keng swarga kali Ibu Hawa 100 tahun panggih enten Padang Arafah enten gene Jabal Rahmah tanggal sedoso wulanipun Muharram cara kene ngarani Syura niku dari tembung Asyura artine 10 Kanjeng Nabi Nuh tigae banjir bandang tsunami praune patang puluh dino kampul-kampul ora ketok daratan medun nemplek lemah enten tanggal sedoso wulan Asyura pramilo sedua ya mungkin lek tak ceritane kan ndak sida terus mugi-mugi lek ening reruwetan napa mawon kanthi pengetan dalu niki kita niat ruwatan mugi-mugi dipun luari Gusti Allah mugi-mugi panggesangan kita pikantuk barokahipun Allah manggih rayu wilujeng gampang lengnoto putra wayah pikantuk donga lan pangestu saking para bisepuh lan para sedherek ingkang sami katurang mriki sedayanipun amin lha bae tunggale karo nggonku genduren wae yen lha ambengane ora eneng ati kajane wae gombal ya semoga-moga barokah wilujeng Allahumma amin Allahumma amin mulakno mbiyen kapan enten bayi lahir ceprot lek cara nggen kula tigeke buceng jenenge tibroko brokoi niku dari bahasa Arab artinya barokah iki ditambahi kenggene Gusti Allah urip iki ora munggah wong lemah ya kur semene ora metu pari ora metu telo lah nyatane Gusti Allah yang lewat oyot pelem iki wae gembrandul awas lho ndan kecebluan pelem lho engko kaya ngonten iki barokah ing Gusti Allah Allahumma amin ngene iki lek pelem iki kok tandur rada adoh masjid urung karuan lek metu wae dul lha diomongi katekno mulane pelemmu ngomahe bodho liya ana rene paling ora sing nandur pelem kuwi lho rodok tanduran rene arang kading insyaallah uripmu dicukupi Gusti Allah Allahumma amin Allahumma amin mergo mbiyen agama ngenyek-nyekan urip carwo kurang sarwa cingkrang ning mergo sakniki agama dihormati alhamdulillah barokah wilujeng barokah barokah sedaya alhamdulillah alhamdulillah nomor loro pengen barokah nggih nggih lajeng tekok halo assalamualaikum ngilmu niku penting napa mboten hei halo assalamualaikum guru, kiai, ustad, ngilmu, pondok, sekolah niku penting napa mboten? Tenan to kowe? Omongmu tak gojengi tenan lho ya kowe. Piantun mriki niki nggih pun enten sing syukuran putrane tamat SD utawa MI ngono ya neng. Lah aku iki kur takon lho. Halo, assalamualaikum. Mbade. Tiang mriki ini nggih pun enten syukuran mbleh dus apa mbleh pitik mergo putrane tamat sanawiyah atau SMP ngoten nggih pun enten. Lah eneng endi yo mayar melok nyumbang aku. Nyun pangapunten wong sak niki kenapa hidup itu agak susah sedikit. Urip kira barokah. Mergo nganggep ngilmu, nganggep guru, nganggep kiai iki ora penting. Nggih mboten? Lemben dina nyang pengajian syukuran iki ora eneng kok wong sing mulih, kok sing jenenge anake mulih kok pondok utawa tamat sanawiyah apa SMP.
bendino nyang pengajian syukuran iya sing kom mulih kok Taiwan kok Korea iya dah nggih dah. Nah ternyata mata nih wong saiki leroh duit ngera lumbrah ngono gitu ya sekolah dongake barokah Allahumma Allahumma mergo sing syukuran ke sing mulih ke Taiwan sing mulih ke Korea mulakno dhek iki barokahi mergo gelem slametan omahe apik duwite akeh nggih mboten. Lah mergo sing tamat sanawiyah tamat SMA tamat aliyah tamat sarjana iki bodho ra gelem slametan golek gayan ya bodho angel iya ta. Halo assalamualaikum. Assalamualaikum. Lare-lare mriki sedaya sekolahe do dhuwur-dhuwur nggih. Do sarjana nggih to? Golek gaya angel apa gampang? Angel pol. Lah ora ke piye? Lah nyun sewu lho Mbak Lurah. Lah aku teko unu-unu iki lho. Ibu-ibu rek ngrasani aku. Kyaine iki no lek ngono kuwi. Ora greget niki piye kaya ngono kuwi. Ayo tak terima-terimane aku. Ngono lah ngono kuwi jek penak tanggane. Masa kuwi tenan to? Lah kok ireng meneng ngono. Lah gregetne iki piye lah. Lah iki jenenge jek ning desa apa mau kaya nggen kula enten wong mangkat mondok diceriki ene wong mangkat sekolah diarani ora usum. Lah kula niki mulang ning yai niku pun 30 tahun. Lah kuwi dosen senior pol lho, Dul. Senior ki artine tua. Kula niki mulang kula penting di jurusan bahasa Arab. Neng jurusan bahasa Arab, pendidikan bahasa Arab kok urung tahu cetuk kiai kasan ora mungkin arep nggo ijazah nggen kula. Kowe iki dosen penting to. Kajian buku Arab makna gandul basa Jawa kalih ngapalke alfiyah qawaid. Lah mestine wong aku iki ya dosen ya rada kiai kek ya guru. Lah kuwi lek ngurmati ilmu lho kudune. Lah aku teko iki kudune ya rada di papak apa piye? Kek tasku apa digawakne ya ngoten Mbah Guru. Lah mboten aku teko unuk-unuk jam 1 awan mergo sing kula ulang semester rada dhuwur-dhuwur niku. Lah kok malah bocah iki arek muni ngene tak rungane. Asem Pak Kasanun teko lek ngono iki. Ayo dibuktekne. Halo assalamualaikum. Assalamualaikum. Bocah-bocah sak niki golek gaya nangel nggih mboten? Ijazahe dhuwur-dhuwur ya apa ora? Lah ora ke piye lah wong boke ngireng-irengne kyaine. Kek anake ngasem-ngasemne. Loh, engko dibandingke masyaallah para yai biyen masyaallah ning pondok ning sekolahan mulakno engko. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Mriki niki enten TPQ, TPA ngoten nggih wonten? Diniyah nggih wonten. Sing molang nggih enten. Kata. Gek dibayar napa mboten? Lah trek wong kene iki gregetne tenan kok. Ngundang penyanyi lho. Katokan sakmene. Nggih mboten? Edotan selaku bayar 500 kabeh jek bodho nyawer. Kuwi tak omone ning jaba desa. Nggih mboten? Lah masa mulang Quran, mulang agama ben sore tekal tekil, lah ditekoni kiai niki dibayar nggih mboten? Mboten, Pak. Lah gregetne asli pol kowe ta ono. Mulak nonggo, ayo awake dhewe niki lek trepingin maju, pengin urip ki barokah ditambahi Gusti Allah. Nggo para putra wayah sedaya sami dipun giring ten pondok pesantren ngeten nggih. Sing sekolah nggih sami sekolah tenanan nggih. Insyaallah uripe barokah wilujeng. Allahumma ya jukur nggah nggih tho kek sing mulang kuwi ya bayaran ngono lho. Ya ora ketang sak-sake rah lurah ya. Ngono ya. Ya ngono ya ora ketang sesasi 15.000. Aja kok ngene ben sasi lek arek bodho ngono ae. Insyaallah tambah semangat. Allahumma
Ya cukur lurah itu sing mikir sing wali murid niku nyun sewu putrane sore bodoh nyang TPG disangoni rakaitan rongewu yayu ya nge perlune apa bakule pentoli ben oleh rezeki nge mboten ya ora sampean nyelengi ning akhirat ya kuwi donyamu sing tenanan mula kula wau matur dawuh jeneng nabi wong niku besok kabeh calone mati lek lagek nyawa niku pisah idza faraka lamun wis ninggalake apa ar-ruhur roh al-badana ing awak nudia mongko denundang minas samai saking langit bisa lasi soikatin kelawan telu piro-piro panyeluk. Halo Mbah Mudin rawuh niku. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ndi we Din? Eh Din, tak omongi Din. Halo, seprofesi dengan saya. Biasane lek kapan pun enten siaran inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ten masjid niki lek enten sing wangsul ten gene ngarsaning Gusti Allah alias edo kahanan mriki kahanane rak nglangut ngoten nggih mboten iya ora ayo dicocok nih karo dawuh jeneng nabi lek kapan bareneng wong sedo lagi blek ngoten niko enten pengundang king langit telung pengundang sing krungu sapa nun para tanduran kewan-kewan mula aja sampeyan aja kaget lek kapan ene wong ninggal blek sapi bodho bengah ya ora niku mergo ning pengundang ka langit lek undange piye dawuh jeneng nabi ya ibna adam hi anak adam atarokta ana to tinggal sapa sira adunya ing donya amit dunya ana to utawi donya tarokat kaninggalake apa donya ka ing sira he si suto awakmu ninggalne donya apa donya sing ninggalne awakmu enten mriki lek enten siaran ngoten siarane pripun sampun tinggal donya ngoten bener kuwi mergo donya iki lemah iki omah iki dalan iki montor iki tidak akan kemana-mana panggah ning kene leh mung klumpuk ne rina wengi leh mung klumpuk ne kuwi akhire besok kok tinggal brung yem ngomongi pisan sajake yem lah kok roh jenengku ya ya alhamdulillah ngono lho mergo tangga kuwi jenenge Tukiyem ngono lho ngono lho mrene ya Tukiyem teko ta yam ngono oh nitik lek nglumpukne kaya ngene iki apa dadi omah apa dadi lemah apa sapi apa montor sembarang kalir nitik lek nglumpukne direwangi sikil niki nggih sirah-sirah nggih sikil ente-entane iki kur kok tinggal brung lah mestine lah oleh wong iki lek nglumpuk-nglumpukne kaya digawa ya ora nggih mboten mboten ngoten donya nitik lek nglumpukne kaya ngene iki ente-ente ane kur kok tinggal mulakna kula ngiling nih ya salok ya gawanan salok ya gawanan ya nggih nyekolahke anak nggih nyangoni tuku pentol mangkuwi nyelengi ning swarga ngono lho mi ngono lho nggih nggih lengan nyun sewu lho ibu-ibu nyun sewu apa ening sing kur dasteri kur telun ini orang ening toh minimal rak pitu neng lek sing jeneng ruko eleh si to iso ra beneh rene mosok sangang tahun arek ndak ganti lah aku ya tau liwat dul kono enteng mbah wis rada sepuh no esuk-esuk jam 8 aku mlaku-mlaku lek kok jereng apa kok putih ra putih kuning ra kuning mosok ruko kok batik kok ngene aku terus no kula mandek kula tekoni niku napa lho Mbah jereng rukuh nak ngono ngono gek niku mpun pinten taun sangang taun lho nak ngono awet nggih lek ngono kuwi awet ndasmu kuwi ya ngono kuwi ali-aline iki tak delokke driji papat tinggone ali-ali kabeh weduse pating brembek sapine pating bengah omahe sik apik ge ya wis tuwek
alah mbah, mbok ya saluk kok tukokne lawon aku ngono. Wis muga-muga sedaya paringi panjang yuswa. Allahumma amin. Allahumma amin. Lho lek wong sing ngalim, sing ngerti, sing duwe ilmu, donya iki lek nglumpuk niki sebagian ya ditinggalke anak putu, sing sebagian ayo padha nggih sangu nyang akhirat, nggih sangu ngibadah. Insyaallah barokah wilujeng. Allahumma amin. Allahumma amin. Arep slametane mbleh pitik ngenteni lek pitik sing gering. Cuwili kaya gawe ambenge yo ngalah. Puluk pisan wis entek. Biang ngeten ngono ya. Ya wis muga-muga barokah. Allahumma amin. Allahumma amin. Nyumbang masjid niki 2000 abote kaya mbuh. Ngono arep nyangoni anake lek ngomel kaya mbuh. Nang ngene iki lek golek kaya mbuh aja kok entek-entek nek nyangoni 2000 lho nyang kuping sampe nging-nging. Nggih mboten. Mboten. Lah kok nggih tenan nggih piye lho. Ya wis muga-muga barokah. Allahumma Allahumma sing nomor loro nggo sing penting nggo putrane dikenalke ten sekolah insyaallah menjadi barokah, menjadi luweh maju. Allahumma Allahumma nggo donya sing enten iki sebagian lho sing telung pengundang aja mak ta ana ta ngumpulake sapa sira ka ing donya amit dunya ana ta utawi donya iku jamaat kang lempit apa donya ka ing sira. Jane awakmu ki sing ngumpulne donya apa donya iki sing ngumpulke awakmu? Entek-entekane awake dhewe niki tilempet donya. Mulakno nggo dikeki barokah donya kathah, kita sangu enten ngene donya ya sangu nggih akhirat. Insyaallah mbulare mletor donya akhirat. Allahumma Allahumma aku mbedek sesuk mesti masjid pek wis jamaah krungu adzan ndang padha mlayu ning masjid. Allahumma amin. Lah lek ngerti ganjarane wong ning masjid masyaallah Gusti Allah arep bakal paring limang kamulyan marang wong sing nanggengne salat jamaah ning masjid. Lho sing omahe cedhek warang ngene iki ya nyang apa ora ora genah nyang ya ora nggih to. Allahumma iki sapa sing uripe sik rodok kangelan krasa fakir wis sugih sik panggang gerasang ae. Nomor 1 Lam Yusuf ora bakal ngenani hu ing wong kang rajin salat jamaah apa fakrun kefakiran. Fakir iki ora kur wong ora duwe. Wong-wong suge-suge kaya barak aku iki sosok ya pikir ae atine. Wong lek atine pikir panggah grasang mawon. Nggih mboten? Nggih mboten? Ngono lho, wong suge malah ora iso nikmati. Aku tal-tal ana to mateni sapa sira ka ing donya mateni sapa sira dunya ing donya. Amit dunya ana ta utawi donya kotalat kamateni apa donya kaing sira. Sidane iki awake dhewe iki ngalahne donya wong donya sing numpak awake dhewe. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah wong iki lek pinter duwe ilmu, mlano ilmu niku penting pangerten niku sosok ya nyang pengajian barang ngono. Donya pirang-pirang malah ditumpaki donya. Jam 6 bature jam 5 sore sarungan mericit macak mening siap kopian mening wis karo ndelok kiwa tengen wis penak. Lah kok ijik ning Tegal maghrib deng. Lah ngolek ngantek kesurupan karo dalan aku ora tanggung jawab lho ya. Ora ngono. Halo assalamualaikum. Wong kaya ngono kuwi jenenge ditumpaki do. Ora kok numpak do. Numpak donya ngoten lho nggih. Nggih. Ngono lho. Dadi yo sarunge sing wening ngono santri ngono kuwi lho kerudunge awik-awik ngono kuwi ngono lho yo yo. Nggih. Ngono lho bodohan nggih sedekah ngono syukur nek bodoh haji kabeh. Allahumma amin. Allahumma amin.
omahe apik sawah ombo duite pirang-pirang Mekah rong taun roh. Kuwi mana sing lha kuwi jenenge wong ditumpaki donya. Ngono lho, ndek mobil lho ora tau nggih metu blas. Kurti dekek ning garasi ae ditumpaki iman. Metu-metu malah kon ngumbah, kon ngragati, kon majeki lha kok gelem temen ngono kuwi. Mbaya sekali-kali ditumpaki nyang Mekah ana. Nah carane piye sesuk mobilnya diumbah karo ditekoni bil mobil kowe tak tumpaki nyang Mekah gelem lek menenge tandane gelem kek dolen sing desa sapi pirang-pirang kuwi lho. Halo assalamualaikum. Sapi sita omongan karo Mbah Kaji dagang niku nyuwun pangapunten saiki regane 20 juta 30 juta kek kaji ki murah eram kon 35 juta umroh kon 20 juta. Ana iki bodho iman. Ngantek to. Lah wong kok gelem kok nimpali tletong sapi ya wong. Halo, halo Mas Sholli ala Muhammad. Halo Mas Sholli ala Muhammad. Lah kok gelem ento yo yo iki bendina kon nyewoki sapi wedhus. Jajal to. Wedhus iki kewan gobloke kon nyewoki sampean po gelem. Lah lha nggih lantaran nun kuwi rak nglumpukne nyambut gawe ya bener ning saloke ya gunakno nggih ning akhirat. Insyaallah barokah wilujeng. Allahumma. Halo assalamualaikum. Nomor 1 aja nganti nyepelekke agama nggih. Ayo masjid langgar musala dirameke madrasah diopeni guru diopeni bocah-bocah diurak-urak disangoni kon sekolah. Ngoten nggih. Nomor 3 arep teko aku. Pimpinan ngono iki penting ora? Penting. Hei, halo assalamualaikum. Pemimpin kaya barakane RT, kami tuwa, mudin, kelompok jamaah yasinan, ketua-ketua ngono iki penting napa mboten? Penting. Penting. Sing tak gojeng iki ya kromongmu lho, mboten lek penting ya ya dicocok nih. Bismillahirrahmanirrahim. Man sapane wong istakhofa ngremehake sapa wong biruasai kelawan pimpinan khosiro mongko rugi sapa wong adunya ing nata donya. Halo assalamualaikum. Pengen nggih donya niki tata sae makmur pengen nggih. Nggih saestu nggih. Nomor 3 aja nganti nyepelekke pimpinan. Wis pimpinan apa ae? Lek ning lingkungan ya RT, lek ning dusun ya kami tuwa, lek ning lingkungan neh ya ning pimpinan yasinan, lek ning masjid nggih enten imam. Nggih mboten? Halo Pak RT, assalamualaikum. Jan RT iki pimpinan sejati tenan. Kuwi lek ene wong nyepelekne bahaya lho yu. Gimeng RT ya bodo teko ora? Dugi nggih. Halo Pak RT sakai kabar gembira. Pejabat desa sing mlebu swarga dhisik udu Pak Lurah. Udu cari RT. Tenan lho yu bojomu kabeh kon magang RT lek pengen mlebu swarga. Lah kok ngono nun jelas RT ngoten pejabat nampa SK ning ikhlas ora njaluk bayaran. Nggih mboten? Ning jane lek ening ya luwe apik. Ning nyuwun pangapunten kok nganti mergo kuwi penting ning lingkungan kok ora diatur RT. Eh, murat marit ya ora? Nggih mboten? Gek bengkok RT ge saruhku ya ratan mengalor iki. Tandurane biasane umbul-umbul karo gendera. Gayane kami tuwa kabeh diblekne RT. Nyun sewu lho awo. Iya ora? Mulakno aku arep tak omongi wong wedok-wedok lho. Kok nganti enten masyarakat wani nyepelekne nyang pimpinan senajan pangkate nggur RT disumpahi karo Gusti Kanjeng Nabi rezekimu panggah seret. Aku saya tak ngubis itu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ingatkan lo, kayak aku ki ojo banyu putih, ojo cai kopi. Ireng-ireng sepur adalah.
Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, enten wong niku sing gruwekne titan ana ning lingkupan niki dawuh jeneng Nabi nggo dicocokne lek trekine pengin tentrem ayo padha hormat karo pimpinan ngoten lho nggih. Eneng ta wong sing gruwekne Bu Pak RT iki perintah benjing malam Jumat apa sih iki? Malam Jumat kliwone wae metu engklek-engklek ngene. Jing malam Jumat kliwon sok malam 17 Suro ibu-ibu sak putrane sedaya diaturi tindak pengajian mergo kasanun ajeng ceramah. Lah kuwi lek sing ngomongi RT wong wedok ya ora ngene blas ngono ya. Lah kok panggah lek nyisiki kayu telo karo nguwik-nguwik makanane wedhus. Lah masa Pak RT ini pun Bu nggih nyun pamit. Nggih. Lah masa RT ini mulih karek karo nyedhil pandak raine RT. Wah, kok nganti enten wong wedok apa wong lanang wani ngonokne ten gene Pak RT. Mpun disumpai karo Kanjeng Nabi. Lingkungan ora iso tentrem wong sing nyepelekne rejekine panggah seret. Neng tak dulu saja ibu-ibu ini sedulunya sami hormat karo pimpinan ngeten nggih. Insya Allah uripe barokah wilujeng. Allahumma apa neh kami tua kok sepelek nih, apa neh lurah kok sepelek nih, apa neh camat kok sepelek nih. Oh demen ratan murah kekas pasak bunda si dengkulmu ya rasak no angel no tondu angel no tondu. Pun sak niki secara luas nasional saya tunjukkan mumpung sekarang niki nggone wong demo. Niki demo bodohan sak Indonesia. Kula sing paling mboten patek setuju. Mandelok dulur-dulure awake dene Irian Jaya. Kuwi wong angel diatur, wong manut pimpinan apa wong angel? Rasakno. Indonesia niki pun dipimpin pinten presiden mulai Mbah Karno, Mbah Harto, Mbah Gus Dur, Mbah Megawati, Mbah Yudhoyono, Mbah Habibie, Mbah Jokowi. Nyapol non golek kerjanan kok angele kaya ngene, golek rabu angel. Pimpinan niku sing milih Gusti Allah, menungso milih kur nggih lantaran niku wong jegek-jegeking menungso pilihane sing kuwasa. Nyapa kok kaya ora toto-toto, mergo masyarakate angel ditoto. Bener ya ti demo, ora bener apa neh mulakno negarane ge. Mulakno awake dhewe ayo kelompok jamaah niki sedaya khusus engko jamaah-jamaah sedaya ayo latihan hormat pimpinan insya Allah daerah negara makmur. Allahumma Allahumma lelet repingin giyekir ayo demo kono muntun lho moga-moga barokah wilujeng. Allahumma Allahumma ayo ngono lho ramono mana moga-moga kene iki tentrem. Allahumma halo Bu assalamualaikum. Halo Bu assalamualaikum. Tak omong ya lek perkara donya ya nundan aku tak tekok wong wedok. Nyun sewu Bu. Lek bodho ngarep iki pengin ali-alimu iki tambah rodok gedhi. Lek sok bodho ngarep iki gelangmu iki pengin rodok gedhi. Lek sok bodho ngarep iki kalungmu pengin mundhak dawa. Montormu sing ekrek-ekrek diganti Nmax sing anyar syukur lek mobil apik kaya tekku kae. Tak paham lho tuman barang amur ati pameri. Ngono nyun sewu lek jenengan omahe paribasan pengin apik kaya sebelah niki. Kula iso mbedhe. Kuncine nggur sitok sampean tak kabari tenan iki. Pimpinan sejati ning omah-omahe wong lanang bojo sampeyan. Meneng wae to sikne. Kowe-kowe ning bagiane dhewe. Ngono-ngono. Halo Bu, assalamualaikum. Lek pengin rejekimu kutuk, keluargamu toto, anakmu gampang ditoto. Kuncine setunggal.
pimpinan sejati sing pimpinan paling rendah ning gene keluarga niku wong lanang. Mulak to aja kaget, sirah kok nggih sikil-sikil kok nggih sirah kerja ringkel wali awan bengi ora leren. Ning lek wong wedok sik panggah wani nyepelekne wong lanang apa neh maneni karo bojone. Yalah alah rezeki ya panggah angel ngono lho ya ngono ya wis muga-muga sedaya mawon sing dek ing igaene nyente-nyente bodho laran ngoten lho nggih. Nggih Bu nggih. Eleh lha mbok bendina wenyang pengajian yasinan lera-leren bendina lek mu cengkak-cengkuk ning lek kowe nyang bojo nyepelekne apa neh maneni. Lah sok-soke moso mandak wong lanang ke aku ya tau liwat dul kono ya. Ya kulon kono. Alewat kulon kono ki ya tau ta. Nyuwun sewu, ayo liwat asar-asar ndek kuwi. Mandak sing lanang ki muni sak kejam. Lah kok wong wedoke karo cincing. Piye makmu ngono. Ya kuwi yo marai nandur jagung bule ki ngono lho ta. Marai ngu wedhus bolak-balik mendem ya ngono lho. Marai sapi arep manak broyongen iki ya ngono lho ta ngono. Marai bocah-bocah angel dikandhani iki ya ngono kuwi. Lakno muga-muga awake dhewe wong sing hormat karo pimpinan insyaallah sejahtera bahagia selamat donya akhirat. Allahumma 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 kuwi lek bulanmu pengin mletor. Muga-muga barokah wilujeng. Allahumma genoto ngaglik genoto kami tuan lingkungan keluarga meriki satu agama dua ilmu tiga pimpinan hormatilah lima kurang loro gek mule ngoten nggih nggih jemaah kliwon soalnya iki mang aku soalnya mampir Tegal Sari sian nyun pangapunten kula jeng teko enten mriki niki cara tangga teparo ngono kuwi ya remang sampean jek penting ora. Lha aku takon, halo assalamualaikum. Tonggo teparo niku penting napa mboten? Tenane. Omonganmu tak gojengi tenan lho men, men. Nalika lair sing rubung. Ayo muni tonggone wis bar tingoni gek mulih. Nalika lair sing rubung. Dadi cah cilik ngrusui wayah sunatan sing repot wayah dadi manten sing remek mati jam telu bengi sing mendam lende roti jamuran ngeno. Alah kuwi kelakuane wong aglik kidul lek kuwi. Lah bodho pungkur ka lho. Bodho pungkur ka lho. Halo assalamualaikum. Bodho pungkure wong ibu-ibu iki ora patek ning masjid ora tebir ya ta. Aku roe kur wong lanang-lanang kuwi sing ning masjid lek pripun to iki wong ning omah ya nata meja nata taplak nata rodeng lha aku ya ngibadah ganjaran iki gedhe opo nggih. Lah ngono ki arek ya kober ngomongi anake wedok ning sing tak omongi wong wis mati biyen iki. Lah mosok arek ngomongi anake wedok, nduk nduk sesuk ki jek bodho sedina. Rotine sing apik-apik aja kok tokne sik lha ngono. Ajar ya ning tenan gini lek perlu kursi sing anyar lek tuku pakmu kok Ponorogo kuwi aja kok jejer nggih jiyak jakan anake tangga ngono wedokan ya ta mboten ya ta nah beres e lek anake wedok lek kaya nyauri lek bincing napa lho Bu sing ngibadah alah tangga cedheke ora patek penting. Ya gedang-gedang kluthuk sing ora kena cekek jaran ki lha wis. Kacang-kacang kopong apa-apa kuwi ngono. Arang-arang ginang mlempem ora wis. Lah kaya ngono jelek ditekoni Kiai Kasanun tangga yo penting. Masya Allah. Wong saiki lek kur kok pameri kursi anyar ora nggu.
kok pameri roti api orang gu lah tenan bodoh limang dino tonggo is makan yang tegan yang salah yang pasar yang kantor lah kok masa kursinya hanya lagi dijejer roti ini sing api-api ditok nih gini nyepak ikan cani duluri kenalannya sing suge-suge sing aduh-aduh kono lah ngunukir mangsane lek mati besok sing mendem sopo lelek matu mantu repot ngono kae masane sing rewang sapa ngono iya ta kaya tangga ta tenan ngantek bodho 26 dina lho roti sik utuh plesteran le bareng bodho 27 dina iki dibuka lah dalah lah ya iya lho nggonmu kuwi nyatane kuwi lah mosok is roti jamuran panganan ra enak lah kok dadak yo kue roti rada jamuran arep cekeken dhewe kaya ngono kuwi andene lek nyang tangga kuwi mlano sedaya sami rukun kali tangga teparo nggih ya iki bulan mletor kaya dalu niki rukun wong sak desa rukun wong sak lingkungan ngaji bareng takziah bareng kerja bakti bareng insyaallah urip mulya Allahumma Allahumma mulakno tak ruwat pisan bengi iki ngruwat ki sing penting kore ning telu nomor siji lairing Bathara Kala nomor loro dandang jebol nomor telu hubungane karo kades niki pring wong wang kowe ngerti pring wong wang ora pring wong wang lek sampean graji kene ora leh ros kene ora leh ora bolong nggih to lek wong tuwa biyen niku kon gecek niku jenenge diru maksudnya nopo lah kuwi nggih nginceng tangga ngono lah ngono mandak tanggane lekas tuku ali-ali mleri ngene lah kale kale lek adol wedhus dek ingin nggih tuku ali-ali le ngono gek mosok ning buritan ngene ta muni mandak yang pengajian ini lho kancane nganggo ali-ali cilik diteko ngomah sesuk erek mandak ceke ali-ali aku milik lho dini ada pamer tidak yang pengajian bareng lah ngurah milik karo mbrebes ya woyah ini kayak ngunuhi karo nyampluk wadus ini kok ya randang gede-gede ngunuhi lah nyun pangapunten loh deng Nabi Dawuh ora bakal entuk ambune swarga wong sing gaene gawe ora marang tangga sedaya mawon sami gawe sae kalih tangga teparo nggih nggih insya Allah tentrem Allahumma melek kurbaraane pilihan apa pilihan lurah apa pilihan bupati apa pilihan presiden apa pilihan caleg lah istilah sing penting rukun karo tangga ngoten nggih ya milih iso sing syukur lah iso mlumpuk ya ora iso ya ora apa-apa ngono lah nek ngedum duit ya tampan ngono ngono wis tau nek ya aja meksa ngoten nggih nggih. Gelek wis nampa cangkemmu kuwi meneng aja ngomel ae. Ngono gek ya pilihan tenan, ngono lho ya. Ben aja du. Ngono. Ngomel duwite nampa ora milih kuwi jan wong neraka tenan ngono. Ngono tak omongno. Ngono wae dewan tak omongno wong-wong kene iki api-api lek tre iya ya terus sangono sing rada akeh. Nah ya ora usah ngoten nggih. Nggih. Lah neng wong sedekah ya ditampa sing sae. Neng aja nginceng teke tong. Ngono, mergo sing dadekne Gusti. Sing penting rukun karo tangga. Lah mosok nek ari tanggane, kowe mang milih sapa? Lah tanggane isane ngarah beda. Lah kok ngoneni tangga? Lah piye wong 20 wis kadung kok tampa? Ngono kuwi ngono. Lah wis marai giye kiran iki ya kuwi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggo sami sae kalih tangga teparo nggih. Pring wong wangmu geceken. Lah tangga bendina metu kok inceng, tangga masak ngene kok inceng, tangga tuku ngene kok inceng. Wah, atimu neraka ora bakal tentrem, ora bakal swarga. Ngono lho nggih. Ngono dadi lek tangga tuku ke melok marem ngono lho. Ning ya wangel aku dhe ya angel men. Ngono bare sae. Nah, tangga ini tuku mobil ya alhamdulillah kita ya karena demak-demak alhamdulillah ya le jadi yang brebes milih kapan le kayak lek ngelayat aku nunut ya ngono jadi malah menak gitu nggih mboten
ngono aja kok malah rena-rena ngoten niku. Muga wonge mulai matek. Mulai lahir ngantek matek ngrepoti tangga. Gek wonge nyun sewu lho. Nek rada sugih-sugih kaya barak aku. Menyapa nganggae conto wong liya. Wonge lek rada jekek-jekek kaya aku iki sosok nyepelekne tangga. Nyun sewu lho wong sugih-sugih. Barakan kula boloku. Nggih. Aku iki tau dieling ning karo Gusti Allah langsung iki nyun pangapunten. Telung tahun pungkuri Ponorogo sasi telu dan deres angin kodul kulon ngarep kula rek ngarep omah sing tau omah nggen kula rek ning sawah ngarepe ning peleme loro gedhe-gedhe. Lah ngono iki arekno yo suwemplah kabeh kek godhonge reseke nasang ning teras kabeh. Lah aku iki sarene wong sugih, lah mobil anyar-anyar ya loro aku. Nyapa lho trek aku wong sugih, sirku arene. Ngono. Duit ya akeh ning ban. Sawah kiwa tengen omah ya mbok. Ya mbok. Ngono, nyapa lho aku wong sugih nek sak sirku aku. Duit ning bank ya pirang-pirang barese sing jenenge aku iki ngaku ya pegawai tadi siji ki ondo ngono kae. Lah mumpung ngene ondo karo ondo ki ngono kae. Karo nomor loro ki arit gantol ki arit sing dikeki garan dawa pring nika. Aku ndak duwe yo. Lah wong sugih arit gantol lah nggih blangkran apa lah. Lah ngono ki ya dibengoki karo Gusti Allah. Ayo non, anci-anci o mobil kowe wong sugih ngono. Ngedukne resek mang lho. Lah sidane tangga kuwi ya ora patek duwe kathek ya rondo pisan. Biasane tak sepelekne. Lah kok bae didudohne karo Gusti Allah. Sidane ya tak brangkangi. Mbah ngampil londo. Ngono lho, rungokno wedan ngono pas ngono kuwi wong sugih karo wong ora patek duwe prayo rada penting wong ora duwe. Nggih mboten? Nggih mboten? Sumpah sak melarat-melarat itu anggoku ora tahu jawab nyilih mobil nyang aku. Lah tuwek ora iso nyetiran nggih apa nyilih. Ngono kuwi. Muga-muga barokah wilujeng. Allahumma apa neh kok mantu. Yuh, mantuwe tau ndek undangan 2000 kula nanggap wayang campur sari 3 dina. Yuh, yuh, yuh. Lah kok ya dibengoki karo Gusti Allah. Ayo non, dangno dhewe. Sidane wong sak kami tuane nggen kula 6 RT tak aturi kabeh sitok-sitok. Nang sarene aku iki ya kiai lek ngomong ya penak ndre arep pure. Nyocokne karo dawuh Kanjeng Nabi, man sapane wong istakhofang remehake sapa wong bil jari kelawan tangga teparu, khosira mongko bakar rugi sapa wong almanafi aing kemanfaatan. Lek uripmu pengin tentrem, pengin rejo ning donya iki aja nganti nyepelekne tong. Aturi sik, sing tak aturi sik mergo arek oleh manfaat ora kok sing nampa tamu, gampang nampa tamu. Nomor 1 ya sing tukang pecel kayu. Nomor 2 ya tukang adang isah-isah pasang gedhek liyane. Nggih mboten? Iya ora? Mulakno estunggo rukun karo tangga teparo, nggih? Mulakno mulai bengi iki wong wedok oleh rasan-rasan. Sing penting ora krungu wong liya. Ya sing krungu kok awake dhewe kok omong karo wedhus lho ya rasane-rasane karo wedhus ngono mang lho. Walah dus, dus iki randang gedhe-gedhe, tangga-tangga iki kursine anyar. Tangga-tangga iki ali-aline anyar ngono bodho omong karo wedhus ben disunggat ndasmu bodho ali ngomong ngono. Ngono lho nggih, sing sae kalih tangga teparo nggih. Dosa gedhe mlur rukun, yang penting rukun nggo nggih bangun ngaglik niki nggih gawe tentrem ngaglik niki intine pokok ora ning wong ngrusuhi tangga insyaallah barokah wilujeng. Allahumma Allahumma terakhir sinten lek trepengin niki sing badhe kula ruwat gedhe enten dalu niki uger-ugering ruwat enten petara guru. Petara guru niku jejering pimpinan kula jenengan sedaya para kakung. Jeng Nabi dawuh lek wong lanang pengin madeg jejeg gapitmu dadi petara guru tenan kondang donya akhirat, selamat donya akhirat.
wong lanang iki lek trek ganteng pengen awet ganteng, pangkat pengen awet pangkat, lek sehat pengen awet sehat. Ayo umurku wis tuwek lho dul ngene iki ta. Lek pengen kowe engkres ini tak omongi Pak Guru. Kuncine wong lanang iki kursi tok. Aja nganti nyepelekne bojo. Iki lirih-lirih wong wedok ben aja krungu ngono tak omong ngono. Ini kunci di dalam kehidupan. Nyun sewu Kang Lurah, awake dene iki sedaya dadi petara guru. Mula kudu tiruat dalu niki. Sasi Muharram. Lek pengin parang mulya, pengin ngaglik jejeg, uger-ugere manggone ning wong lanang. Pokok wong lanang iki sitok mulyakne bojo, ngajeni bojo, ora nyepelekne karo garwa putri ya bojo wadon. Insya Allah dunia ngakhirat selamat wong lanang. Allahumma tepuk tangan untuk wong lanang boloku kabeh. Neng kok kowe ngantek nyepelek nih bojomu apa neh ngelirik bojone wong liya, wah konangan tangga denda wedi rong trek kowe ta ngono. Nah mulakno ni nyun sewu wong lanang arep ngakuan joro langit contone Bathara Guru dadi kala lair Bathara Kala ngerusakin donya sing kudu tiruat mergo kleru. Nyun pangapunten mergo wong lanang niku nyun sewu Bu, wong lanang ngoten uteke dobel songo tenan, uteke dobel songo, nafsune kursi tok. Neng lek ibu-ibu niku nyun sewu lho Bu, jenengan niku uteke kursi tok. Nafsune songo. Edo omongi arekno, nafsune songo ya lah ngenyek piye buktekne ye. Wong wedok iki nafsune sing songo mandak nyang mantenan, kok roh koncone tasi anyar, teko omah geger. Roh kalunge bojo tanggane anyar, alah geger. Lek wong lanang lek kur ngene barane klambi, tas, kalung, sandal. Heleh, ora gubris. Lek tak ngene ndi lho klambi ya bodho ora tau salin ya kur kuwi ya tangan. Ora masalah. Ning cobane Bathara Guru kursi tok nyun sewu, boloku santri kakung. Nggo, awake dhewe lek trepinge uripmu mulya, slamet jegek ning donya tumu sing akhirat. Aja nganti nganggae dolanan wong wedok. Apa neh nyepelek nih karo ngene bojo. Oh sampiyuh donya akhirat kowe. Lah kok warok kaya ngopo kowe kenek sitok kowe. Ketek kenek Petari Durga. Alah. Yo yo jan tenan kowe. Buta sitok kowe jan nemen tenan. Lek ning Ponorogo manggone iki lho ning Dong Banteng. Kowe ta ngono kowe. Alah le saiki tutup buyar malah murat mari teko ngendi-ngendi kene. Ngemurat mari teko Parang yo apa ngono. Yes, muga-muga barokah wilujeng. Allahumma Allahumma kurang jekek apa Bathara Guru ning lek wis kenek sitok kuwi. Tak omongi sampean jenenge Petari Durga niku asale buta renges ratu demit. Ngaku ya buta, ra ngaku ya buta. Mulane lek wong wedok kok wis gelem madeg Petari Durga, oh bahaya. Kaya buta tenan kuwi. Ning ngono kuwi ya Bathara Guru sosok ya lali tenan. Oleh WA ngene ya salah tafsir rasane. Asem-asem tenan. Yo yo, ya ngono iki tenan lek kudu tiruwat wong lanang e mulakno HP-ne bojomu iki kedeloken yo. Kuwi tenan kuwi tak omongno. Ora kok delok ngono kuwi bahaya. Kuwi tak omongno. Mulakno aku iki ora nduwe WA. Mergo rondo-rondo iki padha nggawe ani aku. Marai punyai geger ngono tak omongno. Mana lek trepe lho nyun sewu. Buta renges wis kadung nyun pangapunten. Wong lanang tak critani, wong wedok niku duwe mata aji pamelengan. Panglemunan ya pamelengan. Wis to lah mbok ora patek ayu to. Kok wis gelem mata aji kuwi? Katanya diperbaik-baiki. Yang Bathara Guru iki yo matane dingene apa ya? Bathara Guru lho matane dingene apa lho Petari Durga demit. Ning lek wis mata aji pamelengan niku ketoke midod dari medun saka kayangan Suralaya. Mula nggih conto wong sak donya wong lan nganti keterting nafsu tumete sing banyola lair perkara
Lek niku contone Petara Kala ning lek nganti wong lanang trajang siji sing jenenge niki nyun pangapunten lair kala renorno ya mlarat ya lara ya geger ya sembarang kalir niku asale saka mriku niku ana ya alhamdulillah niki bapak-bapak sregep ning pengajian gek wong wedok niku nyun sewu lho cah ban ser pawakane wong wedok iki ayu kaya gula Jawa. Wong wedok iki kaya gula Jawa lho. Gula Jawa niku ora enten sing gula cithakane enten sing cilik gek kuning, ana sing gedhi gek ireng ra ngono ta. Gula Jawa kaya yang ning tak omongi, sampean tak omongi, antarane sing gedhi ireng karo sing cilik tipis kuning kuwi rasane padha legine. Kulino ngamati ndasmu kuwi aku ya. Mulane jenengan kok wis kagungan sita, insyaallah wong wedo sak donya niku rasane padha mawon. Lah wis dadi nek dhewe tenan malehi. Alah-alah wis to mbok ayu kaya ngopo, lah wis dadi nek dhewe tenan malehi. Delok entuk artis-artis ning Jakarta, bojone ra ayu-ayu artis mening-mening to. Lah nyapa kok padha pekatan? Mergo ayu kaya ngopo wong wedoke kaya gula Jawa. Dadi antaraning mlano bojomu iki maso ireng omblenduk tlatenono. Kuwi rasane ya legi ngono ta omong ngono. Mulai ora kelingan ngono iki ora ya dadi petara guru tenan. Muga-muga barokah wilujeng. Allahumma amin. Aku mbiyen ya ngalam ya ibunyae mbiyen tak rabi lek karo Sahrini saiki sik ayu bunyai jaman semono. Omong ngono. Lah bareng saiki to, piyuh piyuh. Aku mulai ngaji jam 12 teko ngomah tak goleki Sahrini nyandi aku. Lah kok malih ro ngamben ngene aku. Ngono lah Makdene ya wis piye ya wis muga-muga barokah wilujeng. Allahumma awas lek ngantek omong bojoku kowe ta kowe. Ngono lho. Lah wong lanang ya tunggal ya jelehi mbok de. Lanang ya lek maringi Gusti Allah niki tu syukuri alhamdulillah. Ngono ta ngono wong lanang jelek esuk tangi angop njaluk kopi. Iya ta? Kesel ukur-ukure njaluk pijet ya ora? Telaten ono ae. Ngono ta ngono kuwi barokahe Gusti Allah. Pokok wong kakung karo wong putri tentrem donya barokah. Allahumma alhamdulillahirabbil alamin. Amargi kita sedaya ngatosaken agami. Agomo tiga tekne, ngilmu tiga tekne, pimpinan bodoh dihormati, tonggo teparu bodoh diopeni, bojo keluarga bodoh digatos ne saestu alhamdulillah engko kita syukur bulane insyaallah sakniki ngaglik mletor alhamdulillah diparingi sehat, diparingi sugih, diparingi mulya alhamdulillah niku sing barokai sing maringi Gusti. Neng pun supe bu bulan niku mletori kur sedelut tanggal 15-16 niku kur sedelut delut engkas gek tanggal 17-18 alias panglong tandane panglong apa nun kabeh bodoh mloro onyang arep tak dudoi bibaya disakri kelawan putih yang rambut mas aku lekas eneng sing putih tau naku ini. Nah niki pun wayahe ngeten niki. Lah arep dhisik ya ora apa-apa dhisik aku. Nyun sewu. Pasuryan niki paningal pun radi mblawur. Praupan pun bopeng-bopeng, jenggot pun mulai putih mlungker, boyok bolak-balik kecetit, apa neh sing wis bolak-balik mlebu rumah sakit, gek apa neh sing wis kerep ngipi cethuk slamete mae kuwi ngati-ngati. Summa ya ribu wis disyukuri bulane mletor ning urip kaya bulan ora ning bulan mletor terus gelempanglong ra gelempanglong sing maune ayu sudo dadi elek summa ya ribu mongko nuli angslup sing ganteng sing rasa nuli rada mislup aja neh kur kaya barakane wong awake dhewe man kula duduhke sak kondang-kondangi lek cara Ponorogo tak duduhke bupati biyen-biyen mulai barakane Gatot Sumani Markum Singodimejo Mohadi Amin sak barakane dereng dangun iki mriki Pak Mantri eleh saiki bodho wis bodho ambles negara didaya Amerika pernah dipimpin Josput
Bill Clinton, Josh Walker Bush, awalan pun diniku Eropa dipimpin dengan tangan besinya seorang Perdana Menteri Inggris Margaret Thatcher. Sakniki wis bodoh angslup kabeh bodohan kek ya bodoh siap-siap popo urung ya mpun monggo kita sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Terakhir mengkile mpun sampean tidu berarti enten panyeluk telung panyeluk niku wau lek jenengan pun dikafani ngoten niku diceluk aku nyeritakne piye. Masya Allah awakmu arep lunga marang panggunan kan adoh kang ora bakal bali awakmu bakal numpak tumpakan lan ora bakal numpak sepadani awakmu bakal lumah sing omah iku dudu omahmu babar pisan awakmu ora nggawa kesugihan apa-apa ora nggawa kepadangan nggawa nikur ngamal sedaya pramila monggo enten donya pun kaya ngenten penake alhamdulillah karek noto sangu mboko sekedik tenggene akhe bunci siji la ilaha illallah demen tenagomo nggo ditoto awake dhewe insyaallah mletor tenggene akhirat Allahumma Allahumma sasi suro niki kawitaning bulan Muharram awake dhewe niki mlebet enten taun 1400 kawan dosa setunggal tambah yuswa alhamdulillah mengo tangga teparo sing sak jajar jenengan pun kathah sing mboten enten menta man kancamu barane kancamu slup gateng lho yu saiki sebodho reneng to gek sampean dikeki Gusti Allah kaya ngeten kuwi kur kon ngenteni niku tok pramila faida adbaron nasu wong-wong wis bodho mulih saka kuburan Masya Allah Gusti Allah dawuh hei menungso wong-wong wis bodho ninggalke kowe kabeh awakmu kur kare ijen dhewe mple ora eneng sing gelem ngancani awakmu padahal kowe mbiyen tak celuk tak jak salat kowe ora nggape tak japik nyang tangga malah nyentih-nyentih tak japik nyang bojo malah kerep nukari tak jak ngurmati pimpinan kowe malah wani neng kowe mergo mbiyen ya sik kerep teko ning pengajian kowe ya sik nyangoni anakmu kowe ya sik gelem demen ning masjid wa ana khalih utawi ingsun Gusti Allah arhamuka melasi ing awakmu alhamdulillah awake dhewe niki ndonga nyuwun kawelasanipun Gusti Allah insyaallah nek Gusti Allah pun melasi awake dhewe di ngapura Allahumma Allahumma amin lantaranipun kathah pramila enten wulan Muharram niki dimutke kula jenengan sedaya nggo niki kur karek sedinten apa rong dinten niki nggo nyuwun kalian ngene Gusti Allah ngatang-ngatakaken wirid zikir para raos sedaya nggih insyaallah insyaallah mugi-mugi barokah wilujeng Allahumma amin Allahumma amin ridwan lillah wa li syafaati rasulillah al-fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين niki kathah pacoben negari kita kathah ingkang sami mboten trima demo-demo kathah ingkang nggih ngoten niku wani kalian pemerintah napa pripun karepe kula nggih mboten ngertos wong lari-lari kula mau nggih mboten kenging nggih pun kita dongaaken mugi-mugi manahe sami ditata kalian Gusti Allah ngoten nggih sederek-sederek sing enten Papua sing bung-bungan mugi-mugi atine bodho tang tentrem Allahumma amin sederek-sederek mriki sedaya mbok menawi enten memengsaan enten napa-napa mugi-mugi enggal akur Allahumma amin niki menghadapi desa mriki menghadapi pilihan sedaya manahe ditata nggih sakniki ora kaya jaman biyen boto iki aja licik-licik ya omongi sisan budal ora pengin jegur neraka sing apik-apikan golek wong ya golek wong aja dipaksa nggih wis ngono sing apik-apikan mawon ngoten mawon dadi penak-penakan mawon
insyaallah ngoten, insyaallah negara niki tata. Allahumma Allahumma amin. Nggo sami ditata manahe sing dek ngijine sing mangkel, sing pegel, sing grutu, digowak mawon. Pun to man gua niku nglarani awak marai wong mlebu rumah sakit. Ngoten lho. Lek ora percaya tak duwe conto. Wong edan niku panganane rak sarwa kotor. Nggih mboten? Delok to wong edan ping dalan terus dipangan. Ning mergo niku ora tau pegel, dek ora tau lara. Ha ning sampeyan ora pergo pegel karo tangga, pegel karo bojo, ngono lho yo, ngono lho nggih. Apane kok pegel karo pimpinan, pegel karo kiai, oh ra dawa umurmu kowe mlakno. Muga-muga sedaya dipun paringi manah ingkang tentrem. Allahumma Allahumma we cacah banser niki tensinya agak diturunkan. Dadi ora perlu nanggapi ngomong ning rikoris poe, sing penting awake dhewe mbantu negara, mbantu agama nyiptakne ketentreman, ngoten nggih. Insyaallah didongake. Lek tanggamu nesu aja kok lawan yo wacakno Fatihah. Wis to, wacakno Fatihah ngene. Bojomu ra mulih-mulih meneng wae wacakno Fatihah ngene. Eleh, wis to, kutho-kutho wae. Wong lanang-lanang kuwi lek arep mulih wedi tukari bojone kondalan ngono maca Fatihah sing akeh ngono ae. Ngono ae. Insyaallah wedang cepak Allahumma. Ayo lek training rondo ayo ngadeko kene. Kenek Fatihah ku lek ora katut aku tak anjir ning kene ra ora. Awak aku cegah tenan karo wong-wong isa. Nah, mulakno nyuwun pangapunten ngathahne ndonga karo Gusti Allah ngoten lho nggih. Nggih, muga-muga barokah wilujeng. Allahumma Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sing iso bedah langit niku namung donga. Sing iso bedah langit niku namung donga dipun lantari sedekah. Jenengan kerep sedekah donga insyaallah kekajengan panjenengan cita-cita jenengan dipun makbulaken kalian Gusti Allah. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Trek kula enggak-enggak. Kula enggak-enggak. Tahun niku jenenge hijrah. Hijrah niku pindah. Wong urip niku kaya bulan ya pindah. Bayek, bocah, sinoman, tuwek. Rodok setengah tuwek, tuwek tenan matek. Tek. Wong urip niku ya pindah hijrah mlane sing dek ningi niki maune tatone sak nogo gedhe saiki kok karek dadi cuwilik wis padha eling ae wis ngono kuwi wis pindah awake dene iki pun hijrah. Saniki ayo padha hijrah ten kene Gusti Allah. Ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wassalamu wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdal hamidin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi umazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha min jamil hajat wa tutahiruna biha min jamil sayyat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jamil khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ja'alna wa awlatana wa dhurriyatana wa jama'atana min jama'ati ahli akli jami'an min ahli ilmi wa ahli khair wa ahli ibadah wa ahli shalah wa ahli ghina wa ahli jah wa ahli salamah thumma ahli jannah. Ya Allah tawil a'marana wa sahih ajsadana ahsin a'malana wa wasi' arzakona wa ilal khairi qaribna wa ani syarri ba'in nabi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sahil wa yasir jami'a umurina min umuri dunya wal akhirati wa la tu'asirna. Allahumma aghnina bifadlika wa aghnina bikaramika wa aghnina bijudik ya ghaniyu ya hamidu ya rahmanu ya rahim.
salimna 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 min afati finnati dunya wa azabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para pisepuh, Pak Yai, Mbah Lurah lan para sedherek sedaya, wong kula niki ngomong niku sosok ya kasar, sosok nggih guyon. Mboten enten maksud napa-napa, kurben aja ngantuk. Nyun pangapunten sedaya mawon nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, mangkaten maulidah hasanah ingkang sampun dipunaturaken panjenenganipun Romo Yai Hasanun, mugi-mugi kula panjenengan sami tansah dipun paringi barokah manfaat fid dunya dunya wal akhirah amin. Lan mugi-mugi panjenenganipun Romo Yai tansah dipun paringi sehat afiah saged dados panutan kula panjenengan sami. Mangkaten Bapak Ibu, monggo sami kita tutup pengawasan wonten ing dalem punika kanthi wasan hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Saking kawula kirang langkung nyuwun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.